Sami wilujeng Kakaring ya pangestumu bubar iki nang Sela Pinatah bar Sela Pinatah ya kuwi mau hari ulang tahun Kabupaten Ngawi alun-alun bubar kuwi ana Simo terus bar kuwi Nang Simo nang Mandung. Banyak Mandung. Nang Mandung nang Medion. Ana Kokeh. Bar kuwi ana Karaidan terus gablas meneh nang Jogo-jogo. Terus ya, Bro. Oh iya. Sembah nuwun sing tanpa apa-apa panengkuyung saka kanca-kanca. Sing lho kuwi. Piye? Jroning suka kuduning kelawan waspada. Oh ngono. Mergo seni lan budaya kuwi mau lah sandhapangane awake dhewe to. Oh iya. Jadi tetembungane aja sok lumangsa bisa ning bisa ngrumangsani. Oh ngono. Kok nek lumangsa bisa ndak anu ilang kawas padat. Oh ngono. Jadi apa sing kirani wong kecekel iki ya digladi. Oh ngono. Wong sakarane kok ora kok jenenge wayangan iki ngene terus ora. Oh ngono iya sak sakalan kasih. Terus aku buka, aku kulino, aku buka mereka mendung. Weh ngono. Terus esuk ngene iki simo. Lah iya. Ngono kuwi. Jaman biyen ki oh nggih. Ya mangsa kalane iki enek kiai sing kalemenane klasik. Ya ana mangsa kalane ana sing senengane klasik, ana sing senengane dangdut. Oh iya. Ning sida kaya iki dangdut masuk, karawitan masuk, klasik masuk. Wah, ngono. Kala ya bebas. Ya. Alhamdulillah. Ning yo tetep ing budaya kuwi mau kudu diugemi mergo kowe kudu eling. Ngono. Panjenengane Mbah Lurah Mbah Joko Randes iki tenan ngerti ning wayang, ngerti ning angsari wayang kula lek ngati-ngati. Oh ngono ya. Kok nganti melenceng. Lah iya. Iya. Angsari sing dikira ya. Coba suarane nduk niken Niken Suyasmi kelok barang gatik glinding ya terus melu aku ya Duk iya galak le pakmu galak saiki aku iso rapate galak lebih iki lho pas lagi kok dalang kok lagi catur kok enek sinden diremeng ngomongan karo kancane melirik pakmu lesu oh iya lho lagi pos kok nglembok klambi nek wis sudah ya diteke tak cukup sak kota 300 mesu kae kok ora manah iki lho. Dicipuk piro, Pak? 1000 wae.
dikunjungi Argendiase. Aku ngerti kebutuhannya wong wedok masak-masak ngene-ngene ngomong gimana apa? Ya. Ya, ini pada tak gawe angel kok, tak gawe delok barang. Ya, ini jaluk lagi kita sama. Ada tera kau jaluk. Ini arah musim itu diding itu orang jaluk aku. Ya. Kinu peta
utawi seger ya, Tru. Wah, rame kok tambal ban. Ini kena dirasake. Wah, enak nganggo banget ya. Awan mau gawe Tangko Sari. Wiwit jam 10 nganti tekan sore. Iya. Mau pacare karo Pak Joko Boyo itu luwes wah nganti ngono gitu. Iya. Iki pamane kok pacare karo Pak Joko Boyo karo Pak Wong iki diaturi munggah ngono kewan kok jangan sih. Ya. Nek kok iso. Apa meneh karo wong. Ya. Ngono malah makro. Yo, aku kesuk panglipur lumantaran budaya Boya. Ya, wiwit sampeyan Nur Hayati. Ya, Nur Hayati. Yuk. Seperti itu. Yuk. Selamat pagi, Dok. Selamat pagi. Jadi sing nonton nang YouTube streaming pirang-pirang. Pirang-pirang atus piani. Ya. Ribuan mata memandang, ribuan telinga mendengarkan. Ya. Iki ono sing Hongkong, Taiwan, ya. Singapura. Ya, Singapura juga streaming, Malaysia enggak lupa. Halo. Saudaraku. Halo semuanya yang ada di luar negeri. Ya, yang ada di Shanghai, Selangor, Malaysia. Ya, ya Dok, ngaturake sing kepenak ya Dok. Ya, ngomong yang ini diaturake sing kepenak. Apa Dok? Dangdut nomor campur sari. Dangdut campur sari. Oh, ayang-ayang apa terserah. Oke. Ya. Dimas mau duet ayang-ayang. Iya, iya. Ayang-ayang kan. Mas Agung. Ayang-ayang Mas Agung. Ya. Ya, diaturake engko Mas Asmoro Samprawo udah. Iya. Pak Asmoro Samprawo. Iya, penggemar setia kok. Najan wong iki bareng karo Mas Bayu Waji. Iya. Pak Juri. Pak Juri saking Dari Jajar. Lah, terima kasih. Kok kudu nyanyi nebang ya. Lah. Bar nonton Bayu sore ini. Ya. Yo, atur iki Dok. Ayang-ayang yuk. Ya. Pun ya. Nduk Nur Hayati. Titis terus madiang gitu. Ya. Terima kasih. Saiki panjenenganipun kadang perangkat kok beli? Oh enggak, Pak Dewan bareng minggat ini Mbak? Monggo Mbak. Saling ada perangkat? Ya. Monggo Mbak Dewan, ya. Seperti itu? Ya. Mbak Dewan asli putra daerah. Wonten Panehan, ya. Ayo, Abah. Apa ya lo? Derek kok derek menengah ya. Rumah lagi
luar biasa. Yo di rencangi itu dia. Ya. Rencangi itu dia. Pokoknya abai piyayi seni, piyayi budaya tuh. Aku ya tahu digawa no, ya kuwi mau ana ing PDB. Ya. Zaman semono ya karono abai iki ya. Nggih. Niki Juli mangke tanggal 27 niku udah tuli nggih. 27 Juli. Nggih, udah tuli. Nah, dewen kalau mayang teng Jakarta mereka wonten Lenteng Agung. Nggih. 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 Nduk iya. Ditinggali kok coba. Iki lho. Khusus kagem Mbah Mudin. Dalem. Kagem Mbah Mudin. Nggih. Nggih. Lagu khusus. Nggih. Kali Pati nonton barang nggih. Nggih. Sawangan Mas. Salaman mungkin cakapannya selamat. Nggih. Terus biasanya ini kan Bapak. Oh, iya. Lagu wajibipun Abah. Kangen, ya. Cakepan solawat. Ya. Iya. Ayo, khusus untuk warga masyarakat Sidowaya. Yuk, yuk. Oke, yuk. Masih bersama Mas Agung.
lagi. Iming-iming. Iming-iming. Ya. Masih bersama Abang. Iming-iming. Iming-iming ya. Bareng iki Mbak Lurah mungkin ngersakne rodeng. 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 Mas Mbak Lurah. Ya. Keliru bolak-balik. Ya. Yo. Ya bodoh. Eder. Iming, yo, biar lagi so. Anjir, Sembah nuwun. Monggo kita sinten. Dalem. Balura. Nggih. Sembah nuwun nggih. Pripun? Blitar. Oh, satu lagi Blitar, J. Balura monggo. Nggih. Wong ajeng mulih lampune mati mawon. Heeh. Blitar. Nggih. Mas Asmara Santo, Mas Dwi, silakan. Oke, ya. Yuk, Blitar cok, diatur dulu tak dulu. Yuk, semangat, yuk.
terima kasih matur nuwun Pak Dewan. Iki munggahe Mas Asmara Santo karo anu iki diiringi panyuwune apa? Panyuwune napa kok? Rojeng. Nah. Nggih, kalih Maguri ya. Rojeng, Bu. Yo, rojeng diaturake ya. Yo. Ayo, bonak derek. Bos matur nuwun Iki balen nek balik. Apa? Rojenge. Lorenza singkong keju. Oh ya. Apa? Lorenza singkong keju. Apa itu? Singkong keju. singkong keju niku telonge lho. Ya, PKI ya itu. Oh, anak singkong. Yuk, diaturke. Yuk, Cok. Ah, iya. Salah kamu Mas. Ya, ini ada yang jeneng daging. Siap. Nggih. Iki warga, ah nggih. Yuk. Pada